Monggo disepoti. Nggih, sepoti yo ya, tak sepoti. Bentar, pelok bentar ayo. Sepoti yo. Nangis sajroning atiku. Melangkulek masure kumat ning malam. Ayo ora. Wis dikancani karo Mbak Un kuwi lho. Nggih, nakane buat tau Kalibawa yang ada di Amsterdam. Nggih. Kita ganti Mbak Lia dengan Mbak Uun. Nggih. Iki cilikane Mbak Lia iki. Nom-nom. Ampun Mbak Lia. Ampun suhu. Ampun suhu tubuh. Lah banyak kan boncengan sama Pak Ibut kan. Iya, boncengan terus apa? Ya bestiku iki. Woi, gujan lo sul mung tenanan lek menapa ora. Iso konteni tenan uwon. Isu-isu jadi apa enggak sih ora? Jadi enggak sih mau di WA. Mbak jadi enggak sih? Ayo ngono kuwi. Nggih, pripun iki? Dibawani riyen. Nah, dandang gula. Karya Ki Haji Sukron Suwondo sambung wanci dalu. Engko mang disiki Mbak Uun. Ayo. Oh.
mutan lila mesti Mbak Uni lagi seneng-senenge lho Mbak Lisa. Seneng-senenge Freeform. Wingi putrane bar mewakili Jawa Timur menjadi dalang bocah mengikuti festival dalang bocah tingkat nasional masuk 5 besar terbaik. Yeay, hebat. Tapi ya perjuangannya juga lumayan ternyata. Oh, luar biasa. Ya, makanya di sini aku nyenggol-nyenggol buat mungkin pemerintah yang bisa lebih mendukung untuk wakil-wakil atau orang-orang berbakat yang mereka akan maju nasional apa pemerintah daerah ngerti ki ana bocah berbakat didukung entek-entekan lho sak apa-apane misale saka pengrawit saka apa macam-macam itu biar nanti mereka maju nasional itu juga maksimal. Memang harus ada perhatian dan support dari pemerintah. Mergo yang nganti mangkat dhewe ngono ki proses dhewe ngono ki mesake. Mesake tur abot tenan jadi dalang itu kan enggak bisa ngijeni. Mosok ya arep dalang nganggo midi ya ora mungkin. Lah iya, mesake Mbak Uun dulu to gelange nganti entek lho wisan. Lah iya. Tesih kok setunggal. Oh isih iya alhamdulillah. Oke Pak Yoyo, mengke wonten ingkang badhe nyumbang lagu. Oh nggih to. Nggih, siap. Nggih, nggih. Bibar menika. Nggih. Terus kandhek ing panggraita angel gonku mus yen rino banget ngelang wanci ratri masuk pun kakang datang nendra
asik. Terima kasih sing total kaya Mbak Elisa. Oh, mboten saged ngoten niku, Pak. Goyangane wis India masa arep ngene-ngene kan yo ora wae. Sing munyer-munyer lho maksude. Lah India kan manut kendangan. Dadi pomo goyangmu kaya Mbak Elisa mesti sindu ndelok ning omah. Bu nyapa Bu? Ibu lho, Bu. Ki opo? Ayo. Cek, kok menawi mau wontenan ajeng numbang lagu sinten, Cek? Monggo Bapak ingkang badhe. Bapak napa Ibu? Kepareng dono sewanten. Oh nggih, monggo. Nggih, monggo mriki, Pak. Nggih. Ngomong saged pinanggih kalian Mbak Elisa niki lho. Ha iya. Ya, monggo sasana lan wanci kula aturaken. Nggih. Tindak mawon wonten pepanggungan. Oh, cewek kok. Oh, Piyai Putri. Nggih, nggih, nggih. Halo, Mbak. Halo. Waduh. Wah, Mak. Mak ratap aku tak kira lek kaya bojone sing gender iku ya. Iya. Beda ya. Tak kira Iyus ayo. Asmanipun sinten, Mbak Yu? Kula Ngesti. Nen? Ngesti. Oh, Ngesti Laras. Nggih. Nggih, ngene Mas Rajamala. Nggih. Nggih, Ngesti sinten komplite? Ngestiana. Ngestiana. Nggih. Nggih, tasih sekolah. Tasih. Kelas pinten? Kelas 3 SMKI. Wah. SMKI napa? Karawitan. Oh, nggih. Karawitan. Nggih. Weh, lah berarti seangkatan kali Najwa bareng nika. Nggih, nika sak kelas. Sak kelas. Nggih. Syukur. Badhe nglajengne teng isi mboten, Jing? Dereng ngertos. Dereng ngertos. Dereng. Ya kudu dibacutne yen pancen anu ambyur terus ngoten lho, Mbak, teng kene seni, dadi bar SMKI terus nggo terus kuliah teng isi Surakarta, napa ngayuk Jakarta, monggo. Kok ngongkon-ngongkon arep mbayari apa, Pi? Lah kok ngarah. Yo ngarahke to ngono kuwi kan ambil jalur yang apa prestasi bisa. Oh iya bener-bener. Tanpa biaya ngono. Mangke yen kuliah teng isi ngekos teng gene Bu Kesi. Wis marangkung nggih. Nggih. Nggih, sampean mboten perlu mbayar. Ning syaratte ngene ku kudu nyinden melu tanggapan terus. Ayo piye. Ayo. Badhe nembang napa Mbak Ngesti? Nyidro asmara nggih. Waduh, sampean sik semono wis nyidro asmara. Oh iya.
Ya apa-apa tembang. Nyidras mora ingkang anu kula tampar. Nggih. Wo, karyane sinten niku? Mbah Haji Sukron Suwondo. Wah, nggih, cacak, nggih iki. Dalem nggih mriki, cilengan mriki. Kula munggur. Munggur. Nggih. Nggih darahe Pak Kangko mriku, pasare Pak Kangko nggih munggur ya. Nggih. Ora pasarane nek munggur, ngono daerahe Pak Kangko. Jajane Pak Kangko ora. Nggih. Jenengan sok derek dalang sinten nyindan-nyindan niku? Dereng tumut dalang. Dereng tumut dalang. Klenengan. Klenengan. Nggih, klenengan nggih campur sari. Oh, lho campur sari. Nggih. Makane sesuk ning Wisma Rangkung wae sesuk ge melu Madang Karang, ngono lho. Nggih, Pak. Ning ya bayarane mboko sithik le munggah 50. 75 80 sak lambemu lho kok dikira tenanan lho ngawut ae oleh dewi melu aku nggih monggo menawi badhe ngaturaken nyidra asmara sak bawane to Mbak nggih menawi gawane pangkur nika ya heeh monggo Mbak Nges mate seri angkleng darama arane wis ngombak iki apik ana crita tingkae ula kale ingkang samya dereng maem to. Nembe watuk niki, Pak. Oh, sami niki watuk sedanten ngoten napa-napa. Samene panggung iki kabeh ra ono sing ra watuk ya. Iya. Ning watuk kaya apa? Ning mangan ya panggah terus ae. Mumun. Lotes barang. Nenno. Tenange. Mambengi gegerne panggung ya ora. Kene lagi adegan serius, Mbak. Ndoke diglundungi to, Cok. Ayo. Ndoke diglundungne. Glundungne nganti nibani sirahe penonton ora. Ngono jaluk bali ya dipangan ya anbar kowe. Gumun aku. Senengane ndok kok. Ngumun bareng do keseli polae aneh-aneh ora ayo. Batu tindok apa sing enak? Pi bocah lek pikirane negatif pi mesti arahe rono terus kaya kelingan kuwi lho ora. Iya. Yo, ayo ndok. Anu, ayo Nges. Wani goja karawane sang maha wiku Hanau manengge kinagara raja nanonenno sasile Ninaka kini Tom.
Raden Madangkara bangkit si. Padamkan obornya, tapi dinyalakan terus, dilatih meneh nganti sodati sinden kondang. Okay. Amin. Pasti nggih. Pun saged bubuk meleh. Terima kasih, salim sama semua. Jan, jan, jan. Ini kan jaluk sangu ya. Arai lho, le omong lho. Nggih, sinten nuwun, Mbak Ngesti. Nggih. Madyan menika wonten pamundhut, Mbak Elisa. Klebet saking Kang Hamangku Gati Pak Suripto. Ning mangke tetep kula aturaken wonten ing goro-goro yen sing kagungan dalem kan ra nang ndi-ndi mesti. Nah, betul, pasti di sini. Nggih, tetep di sini. Nggih, menika sampun setengah setunggal. Nggih. Mbak Elisa saged istirahat rumiyin mangke kalajengaken goro-goro. Oh, nggih, kembang rawenya juga nanti goro-goro ya. Siap. Nggih, nggih, nggih. Pokoke dilekke terus aku, nggih. Nah, siap. Ayo makito kita mbacut nih gelaring cerita. Yo tak derekke nduk. Terus. Ayo. Terus. Terus tresno sesi demang. Ya Mbak, berdiri alam-alam Mbak Lara. Penyet ngisor gen JBT ini di penyet. Hello weh becek patenan I'm
madun tampil cak madun. Urip ana putra kene. Mbak Laras iki model pasrah modele. Takono. Malu aku tuh. Eh? Ngapa? Malu aku. Ora apa-apa, ora apa-apa. Wis dililani karo garwamu ora apa-apa. Malah di syuting arep dilebokke channel Prabancana. Inilah istriku ngono ae. Ya kaya ngono kuwi lho Lar. Aku ndelok sampean oleh karo Mas Aang le guyub rukun ngono aku lah maremku ora umum tenan. Mas Aang ya bener-bener apa iki? Dan karo sampeyan tresno, gemati njaluk apa-apa tukoke. Angger tanggapan ning gawa kresek tulisan Indomaret. Isine rokok. Ora kok ya. Kebutuhane Mbak Laras. Ayo lanjut. Urip anak putra kecil ane ya kepenak. Ayo tenan. Saya tambahi karo Pak Ibut iki jan karaktere wayang krasa. Ayo, heeh.
pancen yo lek Pak Ibut kuwi wani wis terlatih nang ngendi wae nate kok dhek iki. Dadi model wayangane sapa wae iki iso ngrangkani. Lah ngono kuwi. Banter lirih kuwi ana nggone. Sesek ki ana nggone. Sesek ki lek wis piye? Wis ngantuk sesek kuwi nggo. Kuwi mbiyen kuwi saiki ora. Saiki tetep nyawang arep. Ayo, apa nek lek ning WL iki adate lek ndemung lak karo Mas Lingga kae, Pak Ibut. Heeh, nek ning kene karo Yonine ora itu. Yoni piye? Mas Danang kok Yoni ora. Yo saiki ganti Mbak Elisa. Ayo coba kaya apa? Tukung-tukung. Yo nggih ngurmati Mbak Elisa jumeneng dados. Pun rasane kumpul kalian kanca-kanca Madangkara Mbak Elisa. Josno seneng remen banget jelas. Kok iso ngono? Lho ya apa ya suasanane seger soalnya kan semua saling mendukung satu sama lain dadi kekeluargaane terasa nyenengke. Bahagia ora krasa nek tekan isuk gitu lho. Heh? Bahagia. Bahagia ora krasa lek tekan isuk. Iya. Takon ana kanca-kanca tetep krasa kuwi. Ya soalnya wis bladek pirang-pirang bengi lah antar kota antar provinsi akap ayo lu malah padake bis ora lah aku karo kanca-kanca ora ndelok storyne lho kaya awan bengi lho lek njaga kesehatan piye lho mbak terus gumunku kuliahmu piye kok tinggal tanggapan terus iki kuliahmu piye lah niku sing gawat lah kan kalau udah semester 4 kan pelajarannya wis rampung, mung tinggal penelitian. Menuju semester 5 ke semester 8 ki isine penelitian to. Lah iki arep menuju gerbang penelitian ni butuh sangu to. Nah kuwi lho tujuane. Oh. Dadi tanggapan ngalor ngidul e golek sangu nggih penelitian. Lah iya to. Oh, upamane esuk sampean wis kelakon menjadi dokter ya to, Dokter okay. Elisa Orcarus Alasu. Amin ya Allah. Terus kowe arep ngopo lek wis dokter ngono? Lah kuwi aku ya bingung arep nyontekke sapa ngono sing kira-kira butuh disontek. Lah ya apa arep nyinden nggae toga ngono awakmu ora? Ayo. Lah nggih mboten. Seorang aku kan juga besok bakal menjadi calon ibu dan menjadi calon istri. Dadi iki jangan membuat perempuan itu apa ya di bengke aja ora nganti ra sekolah, tapi nek wong wedok iso sekolah terus kuwi malah apik tumrap putra-putrine karena besok ke depan bisa mendidik anak-anaknya lebih baik lagi ngono lho. Ning ya wonge latar belakangnya dhewe-dhewe. Lah sampeyan kan seijen pomane sekolah sak dhuwur-dhuwure monggo. Lah buka seijane ya karo kanca-kancane mudah ayo ndang dokter ngono. Pancen sing alang-alange aku, Mbak. Lah sebabe ngopo? Lah anakku papat cilik-cilik kabeh. Ayo. Mulai tinggal sekolah engko piye sekolahe mesti kaco, anakku yo mesti kaco. Urung aku kuwi engko. Lah kok bapakne lek genten ngedusi anake ngono. Lah perkara ngedusi anak aku biasa ra masalah, ya toh. Lah nemun saya upamane kok kono sibuk penelitian aku kuwi ngelak, ngombe rong gelas es teh ngono mari. Upamane luwe mangan terus apa kuwi rong piring mari. Lah ngelak ngombe es teh, lah sing ngelak liyane mongko dhek pas lunga. Lah nggih repot-repote ngaten. Tapi nek misale wis memang udah apa ya punya anak banyak tanggungannya banyak kan prioritasnya ya emang ning anake dulu. Iya, kowe tek ngerti lek tanggung aku akeh. Lha rati ya kan yo sambat ikan bestiku Bu Kesi. Kita kan sambat-sambatan wong loro. Oh. Ngerti nek oh tanggungannya iki ngono kuwi. Oh. Bola-bali wayangan isih duwe tanggungan yo melu tombok barang ngono kuwi yo ping bola-bali. Makane kan aku paham. Wong loro kerep sambat bareng ngono. Hah?
Iya curhat-curhatan. Oh, lek sambat bareng aku tak melu sambat ning ngono. Sambat apa? Ya piye, ao. Kok ngono. Nggih ngaturaken matur sembah nuwun sengkang tasih wewungan, tasih wewungan deng kok melek. Nggih. Sih, kalian matur sembah nuwun, Pak. Pak Suripto. Suripto ingkang sampun nimbali dumateng kula kalian Pak Yoyok sakonco niki wau dereng ndongakaken mugi-mugi Bapak ingkang Pak Suripto ingkang sampun gelar wayang menika pinaringan berkah ingkang kathah boten lokak malah kebak benjang saged nanggap lakwa malih nek pun anake pun peputra. Oh iya. Nanggap wawa malih. Anake pun peputra. Ya, mau lo ono sing ngersake anu to saka Puyer 19 mau. Kembang rawe. Kembang rawe. Nggih, niku ajeng dipinake. Saiki wae. Oke, beres. Sampeyan pengen ijen apa pengen berdua? Yo berdua, aku senenge. Oh, ya Mbak Gisel, ayo Mbak Gisel. Ayo kok ya apa? Mbak Gisel masih semangat to? Oh, kuwi mongko mekat awan lho Mbak neng kene iki. Lho, mau ya nyeneni. Ya ampun. Plenengan nganti jam 3 bar kuwi dek langsung ngene Mas Raja Mala neng kono isah-isah. Masak ngono kuwi. Ayo bar disai piringnya terus go mulih. Ayo. Jan rewang barang. Ayo Mbak Gisel, ya ampun cantik Apa kabar Elisa? Aduh suaranya makin serak-serak banget. Iya, enak ya. Iya, sesi. Serak-serak melempem. Ayo. Mbak Gisel. Iya. Iya. Hanje. Kamu parfumnya apa sih? Aku penasaran, pasti mahal banget deh. Kamu masa gak tahu parfum aku? Ini baunya tuh pasti campur-campur. Minyak kampak, minyak ayu putih, minyak GPU, minyak kan, tawon. Ini kan aku ada PPO, tadi tak siram PPO sama kampak. Jangan nabunnya sangseng-sangseng, Mbak. Ternyata luar minyak biasa ayu putih. Parfumnya Mbak Gisel ini. Siap, malah rana sing bandingnya ya. Kok jadi banding kaya? Kaya ngene kak dibanding-banding. Loh, dati ya? Mikir ya? Dati, kini madang kara pada ke. Ya. Lanjut ya, sidik ya. Iya. Wangka ngene jadi banding-banding. Saklem ini. Sayang-sayang be, yang mestikan. Lah apa nyelok aku? Member Mbak Elisa wi nek kancaku SMKI. Ya, oh, udah. Kono jurusane kono tari aku neng Karawitan. Wah, kowe danan karo aku mbiyen SMKI. Kamu wis tau. Ya ya ora ya. Fall in love karo Pak Cahyo Kuntadi. Gak kae isu, saka Pak Heru kalau isu. Isu iki. Lah ngapa kok kowe ndekne neng kelas neng gen bar ngarepan nggambari waru ngono. Bari karo ngalih. Ini untukmu ngono. Kirim surat. Enggak nek kan lombok ning blabak putih kae lho. Terus gambar waru ning kelasku ini. Bar ku terus dhek ngalih karemu. Ini untukmu. Iyalah. Sesa aku nek gambar waru ning kono nek itu untukmu. Heeh, ning kelir. Bayar iki kelir larang padake iso dihapus. Kowe meroro kok nembang apa tak banding-bandingke iki lho. Saya karepku dhewe akhirnya sak gelemku lho Pak Yoyo. Lu menang kudune lak ngenteni Pak Dalang ngomong monggo dados loro kok kancang ngene kok dibanding. Nyet niku ora usah diatur lho Pak Yoyo angel. Ya iya. Atur-aturane angel. Saking semangate Mak Gisel. Nek ora penak nggih Pak nggih. Ah jos to. Ya ndek siang sing ladeni kula niku lho. Pak sing gondrong niku lho. Pak gondrong. Ya. Kaya kersa ta Pak panjenengan raden. Ayo, iki lho Pak Mundut mau apa Mbak? Kembang rawe. Ya? Rawe. Nah. Iki ajeng nggih bawa napa mboten napa langsung? Ora. Manut lan bawane dibawani ora. Bawane biasane sinong grandel. Langsung geblak. Ya lerane ya rasa dipaksa ora. Ya.
iso sama si Nom Grandal itu loh Pak. Eh? Si Nom Grandal. Oh ya rapopo, rapopo. Ya, coba. Oh lah iki apike ana sing digandrung. Ayo, Rehan. Ya, yeah, Dek Mas Rehan yuk, yuk, Mas Rehan yuk. Weng kok ora tak kei lotesku lho. Ya, mau semangat lotesku rong piring. Ayo. Mas Rehan capek banget. Wah, jenenge Rehan lah ya. Iya, ya. Rehan. Rehana ayo kawin dik lho, ayo. Dan wangen lho. Yo Rehan, yo. Ayo Mas Rehan yuk. Ora apa-apa kono lho. Bangkit, bangkit bentar yuk. Ora anger pengrawit lho di amanah karo Mbak Elisa lho. Pilihan. Pelanganane Elisa iki lho. Cuwili. Ki wait. Waito buyengan damar. Damar opo lilin? Damar kanginan. Memanis manis tenan ya. Hangu jiwa. Mas Rehan. Iya, iya, aku netot negurine. Mas Rehan. Teloan lintang-lintang kelo. Katakan yo. Piye rasamu nek wis tak gandeng ini opo kowe dadi tresno karo aku to Mas Rehan? Wedi aku. Sawangan mripatku. Aja mendeli Mas. Ayo kon nyawang malah menteleng ora. Omong to Mas Damar. Omong pripun Pak? Iki Pak. Nimas Pendorowo Ngayu. Iki wae to puyengan critane. Nimas Pendorowo Ngayu. Liringmu pandam kamarutan. Liringmu. Rupan. Malah kaya awutan iki. Sing-sing cetha, sing mesra. Agawe ru citeng gale. Mas Damar nek kon milih-milih wae to apa puyengan nek kempek-pek awake bodine turno yo wis rada tuwek ngelintek. Tapi aku penak. Eh, tapi aku ki penak kowe karo aku wae. Enak sing ngene iki rasah tuku bantal, percaya. Wong ayu ngono ki lamis lambene, engko sithik-sithik njaluk nek kono pajur wae engko dadi yoga sida ludes nek karo aku. Karo aku wae tak openi. Ora ora rasah tuku. Rasah nganggo sik kaya ngono kuwi tak tukokne nek mung bantal, tak tukokne turah-turah dhuwitku. Mbak, kene mbak karo aku dak. Lah apa kowe golek uun iki? Loro ora ngatasi apalah tambah telu ora. Rare. Apa? Kang si. Hana. Paling metu suara hantu lho. Metu tekee tau, metu tekee tau. Aku terpesona tenan. Sulrena susu. Wes. Jan milih sapa? Sik, apik guna HP no Pak Yoyo. Ngene kan tadi dicoba latihan. Yo, latihan iki mau. Aku ya. Jajal neh. Iya, apik. Kang si Hana. Padahal ya orang. Aku ya iso, aku ya iso ngono kuwi. Iso aku, yeah, yeah, aku iso. Yeah. Upama mundur. Eh desahane ndi? Remi. Alah alah anggere kaya ngono. Alah alah anggere kaya ngono. Toh aku ya iso nesul. Eh sul kowe iki sik urip ora kok meneng ae. Mbok komentar piye ngono? Kita ora bergairah apa. Ini kalau mik, lagi ini bawa mama ganti terus ya. Yang medesah lo yo, ngibangi. Neng dia keping nyewa panengan, enggak pilih. Pilih yo. Ayo to. Tartantu. Tak tu malah kayak layangan loro
malah kayak den-den sawah orang. Ruti. Ya ampun Kang Mas, nyolong ketek tenan. Yuk ketek. Petek. Suaramu apik banget. El iki kaya kayane gila-gila wedi ngono ya. Gila-gila mau. Ibarat wong numpak perahu. Aku gelem numpak perahu kok ben koyo Mbak Lia karo Pak Ibut kae lho. Ayo Mbak Lia karo Pak Ibut kan numpak tosa. Heeh, ngantek bledos. Aku dhewe numpak perahu kowe madhep rono, aku madhep rono dar pira tekan-tekan. Kulama karo Mbak Lisa numpak perahu, Mbak Tuti numpak ambulan. Tangkane di ambulan anyar kok ya ya. Tuti. Lu mampah hendan apa? Hahaha. Oh yo cawa ya ya ini on dende nak nang oma ya ini kyo. Untuk pilih kandingnya pas masuk angin ora. Cengkok jam telu. Kowe nganggo cengkok Thailand iki menggeh-menggeh lho. Endang. Ayo dibacutne ya. Kayak aku mau iso ora? Wonten lho, sulama barang. Ayo Rehan ikut. Jiro lu. Tah. Lah sing arep melu ngeblong kabeh ora. Ngeblong siji kok ya. Ayo Tuti karo aja nganti Tuti, ayo sampean aja nganti keri kok. Neno. Teman. Pengyo. Ono sik kemenyek eram ora. Yo bertiga tenanan iki, yo. Tenanan lho. Ji rolu. Temakun ji. Iki sik tok. Tenanan no. Temakun ji. Anggen jo. Lagune Mas Sulama wis sing dadi yo tetep yo tetep no ngono ayo ora apa-apa diapit karo ha iki jan pancuran kapit sendang ayo terus ya cah diaturake monggo amundut apa mau Mbak Elisa kembang rawe bah kok lalen to malian weh ngono ayo kembang rawe monggo jan. Yuk, ya yuk. Kembang rawe bersama Madangkara. Buyar 19. Buat aku nih rehannya.
saben dinane. Kaya suwe saben jejer nyekel tangane. Banjur ngomong mas, aku tresno kowe. Matur nuwun Mas Sulama. Siji kas, Mbak. Nggih. Pun telas ta pamundhut? Sampun, sudah niki. Saiki gelo tambah karo Mbak Uun ya bertiga. Gelo, siap. Tuti kemana? Ayo, turun lagi ayo bertiga. Tuti. Mau ke situ. Ayo. Lagune gelo ya. Kaya apa bertiga trio wek-wek ya. Antarane Mbak Elisa, Mbak Uun kalian Mbak Tuti. Mangko ca, ayo gelo dados. Thank you.
Mesem ketoke pengen deh. Pengen padahal aku pengen. Aku sih ajar lho Kang, ajar nang omah lho Kang. Nyetar streaming karo dhewe golan dhewe. Anjir aruh nyapo to mak. Yo. Koyo ngene lanaku. Terima kasih ya. Mbak Un, Mbak Tuti, Mbak Elisa. Cih. Ayo, saged nyebar gara-gara kondur apa ngenteni? Derek, kula ngenteni nggih saged. Nggih lek awake mboten pati sehat arepin derek ya monggo. Cih iki tasih pucet, tasih mboten kepenak, mengke kula rumiyin nggih mboten napa-napa, mboten masalah, mboten masalah. Sing penting antum selamat kabeh pinaringan sehat. Nggih, ngaturaken sembah nuwun, bapa sampun dipuntimbali menawi kathah ketol-ketol atur. Tindak tanduk engkang kurang prayogi nyun pangapunten sanget. Nggih, sami-sami, nggih.